nggih Pak Bos nggih. Mugi-mugi rezekine tambah kabeh. Amin. Panjang umur. Amin. Panjang jodohe. Amin. Dunane penyayi ki manjur. Ah, jan tenan. Kadang-kadang nanti kadang-kadang lali dongane nggo dhewe kadang-kadang.
Thank you.
Rap topan di torap aku kan
Thank you.
Iya alhamdulillah le nyoteng iki ya dipanteng. Nanti rapot kamera. Thank you.
Dwi. Thank you.
gendang balio wong ayu wis kangon putri ngene ketemu katuku ning tajak nunggu balio wong ayu jarakku tapi dosane matur sembah nuwun Pak Haji. Sampun napa meneh niki?